Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Intan Elin Karnia Dewi, NPM 129 saking Program Studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas Muhammadiyah Magelang. Video niki didamel kagem jangkepi tugas mata kuliah Bahasa Daerah ingkang diampu Ibu Dr. Gali Istiningsih Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar sekar mijil laras pelok patet barang. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun tembang mijil. Lulu monem nem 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 monem pi molu mopi monem monem pi monem lu ro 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 lu ro pi nem pi ro lu ro pi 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 ro lu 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 nem pi ro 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 lu pi nem nem pi ro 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 lu pi nem. Cakepanipun tembang mijil. Pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta wasis samubarang ngimbangi